Diringi perahu layar Cak Komet karo Cak Dodok men munggah. Wah iya, yo. Perahu layar so, yo Cak. Wilujeng dalu selamat malam Cak Dodok. Wilujeng dalu selamat malam macange Mbak Limbo. Nggih. Pak Ikit. Alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten ngarsane warga ageng Desa Kuniran. Nggih, bersyukur sanget. Ning nggih ya serandok sedih Pak kula asline. Sebabe Lagi metu iso jebrot kabeh. Nah, kahanan Jawa mboten napa-napa, sementing tetep semangat menghibur sedaya masyarakat mriki, Pak. Lah nggih. Nggih. Jane Pak Hansip sing goleke dalan, Pak Hansip malah ngenteni sampeyan ning kene wae. Nggih. Menika tasakuran PTSL. PTSL menika pendaftaran tanah sistematis lengkap. Injih, alhamdulillah menika sampun diparingke sertifikat kurang lebih jumlahnya 2688 sertifikat, Pak. Alhamdulillah. Nggih ta? Bidal saking griya jam pinten? Wau keng griya jam badhe magrib, Pak. Jam 7 Alhamdulillah. nanti. Oh, nah aku bar udakara jam 5 mau budal. Oh, berangkat yang dalam mriko nggih. Padha slamet ta, Dok? Alhamdulillah wilujeng pangestune panjenengan. Komet Nggih. penakno nggonmu. Nggih, Pak. Lenggah nggih. Nggih, matur nuwun. Ngene, Dok. Dadi Pripun, Pak? ribuan masyarakat malam hari ini padha ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Injih, injih, leres. Menika sertifikate wis rampung kabeh, siap dilebokne ngebang. Lho, pripun to? Nggih disimpeni riye mosok langsung teng bank to, Pak nggih. Digunakan semestinya sebaik-baik mungkin. Jenengan wau transit dateng pundi, Pak? Kula wonten dalemipun Mas Tono, kula mau salin mriku. Oh nggih, dulur lanang Mas Tono, alhamdulillah niku luar biasa. Niki wau medal keng mriku, mulai mlebet keng transit, leng medal nggih langsung dicegati kalih Hansip. Nek wong ngerti kalau dagelane metu, nek wong ora ngerti malingnya kecekel modele kan ngoten niku. Nek mboten nek niki pacane seganteng kaya Angkling Dharma masa ya maling kan ya saru to nggih Pak nggih. Heeh. Nggih. Komet padha slamet. Nggih, alhamdulillah. Selamat, Pak. Ngene ya, Dok, dari Cak Dodok. Dalem, Pak. Antarane Dodok, Nggih. aku sak kanca-kanca cakrane Ngrat iki Nggih. padha apa kuwi saling ngemonge lah. Saling ngemong. Nggih. Sinergi sudah kesinambungan, Pak nggih. Nah, Saling bekerja sama dengan kompak dan bagus, nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa. Keriban sampur supaya paring panglipur warga ageng ing Kuniran. Kuniran. Apa meneh iki ditunggoni Kanjeng Raden Tumenggung Lurahe Pelem Rawuh. Nggih, wilujeng dalu Pak. Amit nggih saderenge menawi kula teng inggil. Malah kalih keng rayine barang. Nggih, wilujeng dalu. Mulane kula ora disungkan to Pak Munggahi gogoyo gogora kok wonten Pak Kades kabeh aku ngono. Angger ditungoni Pak Lurah Pelem iki aku mesti gwething aku mesti kok disawer kok aku ngene iki. Alah nggih. Mboten jenengan kok. Kula nggih biasane. Ning mboten berdalu menika Mboten. tenang Pak Lurah Pelem. Ampun ketoke napa-napa. Niki lho jenenge remen budaya ngeten iki. Nggih Pak nggih. Pak, Nun, aku mbok ditakoki apa-apa ngono, Pak. 1 tambah 1. Ora. Oh ya pinter ngene, Dok. Pripun, Pak? Nggih. Yo nadyan to gremis kahanane kaya ngene iki ning Nggih. wae dienggo apa kuwi? Luar biasa. Karpet-karpet padha munggah ning dhuwur sirah, Pak. Niku sing dienggo lungguh dipedhet langsung dikene mboten apa sabar nggih. Wancen kahanan kados mekaten kok. Insyaallah mangke sekedap melih terang. Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya masyarakat Kuniran kabagas kewarasan, rezekine tansah kathah, lumeber, paringi berkah barokah. Allahumma amin. Matur nuwun dhumateng Pak Kades Kuniran, penipun Bapak Habibur Rahman. Wah, nggih luar biasa. Pak Kades meniku piyayine lembah manah, gapyak semana. Wah, luar biasa Pak Habib ngeten niku. Nggih. Nyuwun sewu Pak, niki anen dagelan kalih kok setunggale mboten nomong kira-kira nampa bayaran pantes mboten Pak? Ya pantes ning sithik wae ra. Nah, nek ngoten mboten masalah. Kowe iki ya dagelane Mas ya omong to Mas plera. Lah kowe ya krungu dhewe aku ora patek jak omong kok. Dagelan loro bar kowe ya aku ngono lho. Ya ndang kene omong dhewe to, malah mecicil. Wani kowe. Sing wani sapa? Aku omong. Ngono lho. Jenengan sehat, Pak? Hah? Sehat. Alhamdulillah nggih. Sehat nggih. Niki
Dalu niki acara PTSL, Pak. Heeh. Nah, Kok tok. Wong ki ndelok pasuryane tok unggah-ungguhe karo tiyang sepuh karo pini sepuh ki sing apik sopan no. Kowe ra ndok bungkuk, Met. Nek kowe bungkuk kan ketok sopan marang Oh, tiyang nggih. sepuh ngoten lho. Sing apik, basane ditata. dalu punika Kurang bungkuk, bungkuk sithik sing apik. kula Budaya Solo sing apik. Derek. Atuh kurang bungkuk sithik atuh. derek Atuh. donga Kurang no sithik kas no, Met. Anggenipun. Sing sopan no, Met. Sing bungkuk. masyarakat Bungkuk. Niku. Regeten aku. Kowe dhewe Wah malah kaya garangan ketembak lho kowe. garangan tak do aku gak ngentekno bombongan Oh, kok. nyatane alhamdulillah nggih Pak nggih. Alhamdulillah piye udan terus alhamdulillah yo. Iki lho piye? Piye to ya ora Sing masalah. paling berjasa nak wayang ngene iki apa ta? Sing ya payung to, ana payung. apa salah? Sing berjasa ya payung ya. Salah. Tada hujan kuwi. Lah apa sing paling sing berjasa kan lho udan iki mesti nganggo payung. Lah lambene iki lho kok Ora ngerti no. udan ki ya mesti payungan to Mas. Payung nek sing duwe, lah sing ra duwe. Sing paling berjasa ra ngerti ta? Sing paling berjasa apa? Bakul plastik. Ora nek bosok kowe. Kok iso bakul plastik? Lho ki ora nek plastik, ora nek bakul plastik apa kudungan apa, Pak? Salah. Lah napa? Sing paling berjasa bakul katok. Lah nyapa? Lah nek ora katokan mbok nggo plastik mesti tangane ora wani ngene, mesti tangane ngene. Lho iya. Iya apa ora? Ya ora kathok-tok sing paling berjasa. Apa? Ya kathok ya kuwi ya. Iya to? Iya itu ya kathok ya. Wah aku teko jero-jero dikuaplok wong kene aku. Ora apa, kaplok tenan kowe. Sing jelas teng mriki niki nderek dedonga Mas Komet. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nderek seneng. Senadyan kahanan kaya ngene awake dhewe tetep semangat memberikan hiburan kepada masyarakat Kuniran dan sekitarnya. Nggih. Awakmu ning kene kan tidak asin to, Mas? Asing Wis, asin. Mas wis dikenal wong kene lho. Ya lumayan. Ngapuntene Pak, Mas Komet niku nek teng mriki sampun kathah sing kenal. Oh iya percaya aku. Nggih ta, petal jeren. Pengenane kangge teng mriku, Pak. Oh iya. Pengenane saya kidul. Barongan kabeh kuwi. Lho, mboten. Cucuk lampah. Cucuk lampah teng kidul, teng Weh. anu niku sumber. Heeh. Nah, ini kali sumber terus teng mriko. Ning Kali Ombo barang ngono. Kali Ombo nyilen meleh Pak pengenane terakhir. Ning ndi? Polsek Tambarjo, wah rame nih kok. Ditanggap. Dicekel. Kaya karo kowe no. Yo ye. Kok ra krasa? Nggih. Saiki awakmu nduk donga apa kagem masyarakat mriki PTSL syukurane. Donga apa to? Duh, kok donga apa kowe iki ditekakno kene iki maksude di Lah aku ndongaku dhewe kanggo keluarga ra kabul. Lho bocah ki kok malah nyuwun sewu Pak Komet iki wau bar kebentuk lawang dadi ra nduk slewor bocah ki ketoke. Mate contone Mas kowe ning kene iki lho ditekakno kene paring hiburan apa ngoten lho Mas. Yo iki to ndagel karo wayang iki. Mas kowe lho dadi apa ning kene? Dagelan blok. Piye to iki? Bocah ki kok malah nganu aku. Mas kowe iki lho nek acara apa? Wayangan mosok ngene talilan. Piye to iki? Kok angel to omong mbek kowe iki? Angel yo aja digarap. Bocah ki lho piye berkepethuk ketoke lawak anu bathuke kuwi kok Do ngalah golek kon dhewe-dhewe. Teles lho. mboten masalah niki insyaallah sekedap melih terang. Dilongkas e. Dilongkas piye dilongkas terus kok malah kok iya. Nek udan nek lagu ndang anu pop lho Mas. Apa teman? Lagune apa? Lagune mata niku lho Pak, mata band niku lho. Oh. Oh, aku ketrocoan. Iki wis Kadem. kudanan kok ketrocoan piye kok iso. Yes, mugi-mugi jawahe ingkang terang, Nggih. bekas terang diparingi sedaya kemawon Nun pinangan sewu Pak Sigit. Piye? Nek teng Kuniran iki kan acarane PTSL. Heeh. Pendaftaran tanah Sistematis. sistematis lengkap. Heeh. Tandane nek suatu desa sudah menjalankan PTSL niki berarti penduduk yang ada di desa ini sangat-sangat rukun-rukun selalu. Oh, ngono ya. Sangat menjaga persatuan dan kesatuan. Betul. Karena apa? Karena yang bisa melaksanakan PTSL itu adalah cuma tanah-tanah yang berkategori K1. Wow. Mboten paham to, Tok. Jangan nggih mboten paham. Artine K1 ya apa? Tanah itu kalau PTSL ada 4 jenis. Weh. Kowe dina iki kok pinter tenan, Met. Piye to ditangkap kok. Yang pertama, Pertama, ini jenis tanah K1. Kategori 1.
Artinya tanah itu sudah clear dan beres dan bisa disertifikatkan. Wow. Rungokno kuwi. Ya lagi siji wis Dagelan kok bahas udan, sekarang udan ben. Wong karek nampa kok. Yang kedua adalah K2. K2 ini yang bermasalah. wow. Jadi hanya cukup dicatat di buku tanah saja. Enek sengketa. Sengketa bermasalah. Kuwi K2. Yang ketiga, K3. ini subjek tanahnya tidak jelas. Artinya nanti pemiliknya siapa, terus dek biyen-biyene piye urung jelas. Kira kena. Dan yang keempat adalah tanah sudah bersertifikat, kira perlu disertifikat noneng. Iya, Itu wis, menurut PTSL kaya ngono iku. kowe kok ya hafal lho tentang Iya toh. PTSL. Tapi nek tanah menurut lokasinya itu sudah beda. Loh, Ya Apa enek kuwi? kuwi. ada 3. Oh, kok akeh men to, Mas? Heeh. Apa wae? Menurut gon-gonane. Oh, Kayak tepate. ngene-ngene iki. Heh. Iki disebut lemah. Ada yang disebut bantolo. Ada yang disebut siti. Lemah ki apa? Lemah ki dilem-lem nggo gawe omah. Tegese kena iki dienggo gawe omah. Perumahan. Heeh, mula kowe ra ngarang gawe omah kok nang jurang, ra kena. Iya ora? Mula jurangke ora jenenge ora lemah. Ora lemah. Ora lemah, jurang. Ono. Oh, sing nomor loro. Bantolo. Bantolo. Ratan kae. Kae dijenengno bantolo. Kok iso dijenengno bantolo? Diterak ban nek gak ditoto Allah. Ngono. Kok yo iso lho kowe, Mas. Aku imbah to kok. Ya Allah, kita ganteng kowe. Suwun. Sing terakhir telu. Sing terakhir siti, Siti artine. tanah kuburan. Kok iso tanah kuburan? Isine wong mati. Siti. Kowe kok gak muni hi ngono. Mah kok wis tau dinggo-gunggu kono, kok wis tau kuwi. Hi kok dikira nyonto. Iya to kok. Mah aku ora seneng hi. Isine wong mati. Hi ngono sati. Gak aku gak hi. Yo hi dodot sati. Hi wis tau dinggo kono kowe. Isine wong mati. Ora piye-piye. Yes tak aku dhewe sing hi. Hi karepmu ora hi ya karepmu kowe. Wis ngono tok ya to. Ya paring gak ning kene paring panglipur nyanyi-nyanyi sithik ngono tok piye nyuwun sewu lho Pak Egit. Heeh. Ya kebisaanmu apa? Awakmu niku wis dikenal kali kene ning YouTube sapa sing ora kenal Komet? Nyanyi kanggo masyarakat kene. Ya. Na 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 na. Kok ana terpal mlaku dhewe. Nana. Ya. Oke. Sik ta, kene iki dagelan apa dukun udan? Rangkep to. Udan yo tambak. Usaha angel kok dadi saiki apa-apa tompon. Aku mari kleru nggawa uyah kok. Aku kleru nggawa tepung tapioka. Ya kelet kabeh. Akhire kelet kabeh nere sikil. Dinyanyekno kanggo masyarakat mriki, Mas. Oke. Na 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 na. Nah, Asik. bisa ta kowe? Iso. Nah, kene. Selamat malam Sugeng Dalu. Yo, Para penonton padha guyang-guyu. asik. Apa sebabe met padha guyang-guyu? Sebab sertifikat padha metu. Allahumma Amin. selamat sing entuk sertifikat. Selamat. Desa Guniran sampun nglampahi PTSL pun dilakoni. sertifikat wis padha dadi. Ayo cepet-cepet dilebokno BRI. Alah. Dadi bang pangan rayap to ilang. Kan rayap. Mbok yo digunakno semestine kok kudu mesti BRI. Yo karek sing duwe wis berhak. Acara kok Wis ngajak dadi yo. ngajak utang. Ana gak ngono ya ra duwe. Oh. Dalu ana wayang dalange Pak Sigit. Ayo, Met. Ben Si. Kowe iki piye to, Mas? Nyuwun sewu lho Pak Igit. Monggo. Modele kok nyepele jenengan iki. Kowe iki enek wayang dalang Pak Igit mbok yo nyaut sing penak ngono lho, lah Mas. yo ben to. Lagu, Mas. Terakhir lho aku gak seneng angel lho kata it angel. Yo enek to. Golek Purwakanti angel it. Ana wayang dalange Pak Sigit. Wonge ganteng tur ora nyengit. Iso ya. Tanggapan ora leren sambil nyekel duit. Tuh. Ning sayange wonge rada medhit. Ya iso. Kula mboten lho, Pak. Nek kula tetep belani jenengan. Tapi kuwi ndeknane. Nek bengi iki
Lomo. Pripun? Iki ya combe gitu. Piye ta awake dhewe kerek kono e. Apa dagelan nang golek aman iso-iso No penak. dagelan jenenge Cak Dodo. Nah, Yayine bagus, lemu kaya ula. Sorry lho, Dok. kok kaya ulo to, Pak? Lah kaya apa? Boyo. Lho kok boyo ya sing apik ngono lho, Pak. Asli. Ganteng kaya Lek Surasa ngono lho, Pak. Ya wis terus nih nek ganteng aku ngene iki. Angger bengi mangane kaca lho kaya Iki barungan apa piye kok iso. angger bengi disayang rondo. Asik. Pokoke Bareng tak cedhaki aku dikaplok botol. Iya apik. Aku dah met. Kula Pak. Ya, kowe. Met. Ana dagelan Ah, iya. jenenge Cak Komet. Komet. Wong yang ganteng ngono lho, Pak. Nah, Gak ganteng. gentengan Dok. Aku sabares kowe sabares. Nggih, nggih. Ana dagelan jenenge Cak Komet. Angger ana wong ayu polahe memet-memet. Sebab apa polahe memet-memet? Mergo bocahe rondo cemet. Elek. Mbok sing apik wong kancane lho. Ana dagelan jenenge Cak Komet. Nah, Jeneng asline mbiyen Cak Pri Kuntet. Ngono, heeh. Kok apal? Gue pun rasa kok apal terusane piye ayo ngono to koke. Yo sing apik lah. Nah. Bocah nenek cah wedok bocahe mepet-mepet. Nah, Nah. Kon wong bocahe copet. ya ora apa-apa nek bocah copet iki. Kok iso ngaku dhewe. Ki awake dhewe iki ngaturke sembah nuwun Nggih. dhumateng Bapak Kepala Desa ugi Bapak sedaya Kepala masyarakat Desa mriki. nggih menika Bapak Habibur Rahman. Habibur Rahman Ingkang pundi piyayine? menika. Iya, Pak. Jenengan ta, Pak? Kita. Alah yo. Pak Yanto. Ngaku, iya ta, Pak? Pak Lurawi. Iki lurah-lurah sing dorene iki do meh pandher do ngejob kabeh. Niki. Well. Wah, jelas. Wis sepasang iki kok dagelane komet dodok. Aduh, nggih Pak Lurah pojok nggih. Iya. Malih Pak nggih. Aku asine yo mindrek, Met. Ya nyapa lho? Anu sambatan gitu. Sambatan piye to? Maksudnya disambat dikokon ngisi acara ning kono lho Mas. Iya. Awake dhewe kudu meluangkan waktu. Ya, pokoknya- aja nampa job liyane nek pas ditanggap ning kono ngono lho. Oke. Coba Karepe ngoten. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nah. Harum memangi sepanjang hari. Nah. Apa? Nah, ben wah nampa layang sajake. Nggih niki wonten pamundutan. Diwaca. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Igit saking kula ngaripin bakul kaca. Kempit. Kaca. Wala sing nanggap biyen kae. Wah iya. Alhamdulillah Pak, muga-muga kacane tambah akeh. Laris ngono lho. Saking Desa Ringin Tunggal Kecamatan Gayam salam kagem Pak Igit, Cak Komet, Cak Dodo lan sedaya kru mugi tansah pinaringan rahayu widodo kalis ing sambikala. Amin. Nyuwun gending mangku purel. Kuwi nek gak dibawani apa apik. Apa enek mangku purel dibawani iki apa Kok enek? enek engko? Kalih ninggal janji. Oh, iya. Iki lho Pak. Iki kagem Pak Igit. Gawe-gawe kok kowe. Mboten kula mboten mate goro, Pak. Wow, nggih saking Pak Ngaripin juragane kaca. Nggih. Ya, Sinten, Mbak Yosi, Rian? Mbak Yosi. Copodo nelongso jaman rekoso. Dalu Mbak Yosi. Bujang dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu. Oh, Udan-udan bareng kok ya ranti lemes. Ora duwe lemes. Tetep semangat. Semangat 45. Kan ngeri ta nek Mbak Yosi usiane pun pinten? Ayo, bedhek-bedhek. 25 nek ngaten 25. Sing ngomong sapa lancang tuapuk. Lho kok tap lho jenengan ki tak 25 jek 6 lho berarti jenengan. Sing ngomong sapa? 20.
ngece aku. Lah, sing masuk akal to ngene kok Sing selawe. masuk akal. Selikur. Semene kok terus selawe. 22 tahun. Menghinaku kuwi jenenge. 30 tahun. Ora oleh ngono kuwi jenenge. Ah 30. Melecehkan aku kuwi. Ora gendran apane tragedi lho iki. Kowe nyedot ae to para. Jenengan ki tak lem jek enom ngoten lho, Mbak. Ya tapi sing masuk akal. Sampe masuk akal to. 25 tahun nak bener. Kaya Salah. ngene kok selawe. Salah. Ngomong-ngomong. Lah pira-pira, Mas? 7 Lah kok rungono. Ki lho sing bener. Ngerti apa ora kowe? Lah ki sak angkatane mbahku ki Yo. bocah iki. Iki kancane wis nyewu kabeh kok. Apa Mbak yo si cek seger kaya ngene kok nyewu. Ya ya alhamdulillah Jek enom ngono lho. Jaga kesehatan senang. Jaga kesehatan karena saya selalu menjaga kesehatan gitu. Terus sik kaya 72 lho aku sik kaya ngene iki. Lah kowe iki lho nang umurmu 16 seprapat kok wis ketara ketuwekmu semono to. Dok. Wis awake kaya Doraemon. Raine boros ya. Boros pi rayu umum kaya umume bondo boros sih mbok kira iki. Mati cepet tuwek lho to. Heeh. Ya ora. Kemelurusan kowe, Ora. kemelurusan. Jenengan ngelokno aku, jenengan mbokku to piye? Lah piye to? Kok Eh, model ora trima kowe ora trima tak Ya ora ora trima. trima. Ora trima tak lone. Wong lanang kok kalih keluarga kok cuma dinyek kaya ngono. Aku Wanene, Dok. umur selawe, ngono ki jeneng melecehkan. Wong aku wis semene tuwek. Cah gede Terus kok aku gembos. tak omongne selawe. Kuwi jeneng ngece. Bales aku. to, Dok. Emang, iya, aku ora sopan karo wong itu. iki perkara ora dipersani Pak Lurah-lurah wis. Kowe iki ora ngerti caranya menghadapi wanita. Ora wani Pak aku. Lho. Aja kok ora wani, diwaneni. Oh, Ketika kowe minder, diketak wong wedok minder selawase wong wedok iki ngencik-ngencik dase wong lanang. Nyepele wong lanang. Nyepele wong lanang. Piye? Ngomong ngono to. Wani gak karo? Aku Ya, bolomu to. Wani. Wani nih. Wani aku. Sito Wani. spekere gede ngono. Piye? Ayo, arep banter-banter Sampai karo apa? aku. Ya, wani kowe karo aku. Bocah cilik wani karo aku. Nyijak. Ora sopan. Harga diri Karo kau. wong Wani tuwa iki, itu. Kudune sing sopan. Kok iso terus kaya ngono? Yo lorot lah mandel. Yo Hei, lorot. aja wedi omonganmu sing gede. Oh alah yos. Walah jos. Anggapmu aku wedi karo kowe. Anggapmu aku wedi karo kowe. Halah. Alah. Rumangsamu. Mangsamu jos. Raiku iki lho. Raiku lho. Kaya tungkakmu. Kaya tukak. Iya, kancane Iya to, iya. Pak. Ngono, wani. Oh alah yos. Walah jos. Tungkakmu iki lho. Tungkakmu lho. Kaya raiku. Kaya raiku. Iya. Ah, pangkah oke. Kancane iya kaya ngono. Apik ta? Iya. Wedi ya, Pak. Wedi. Ora wedi padha karo ngelek-ngelek harga diriku ya iki. Apa? Ora. Ngomong itu. Aja ngono. Aja ngono, Yos. Mendung tanpa udan. Mendung tanpa udan. Hartanya nomor dadi. Kartonyono Telebus. Sujono. Ki kok malah kaya judul lagu ya, Pak? Pangananmu iki apa? Pangananmu lho apa to, Yos? Paling oke mung soto. Soto paling Sate. sate wae cilik-cilik. Aku iki lho. Aku ki lho, Pangananku dedeg. pangananku dedeg. Lho, Gawe kecap pimpin rada Ben puno. wedi. kowe mesti wedi dedeg lho. Wis mulai wedi. Terus aku wedi. Lho. Sebangsa opo? Pombenanmu iki apa? Ngombemu lho apa? Alah. Paling es teh. Es teh ki paling ijek utang. Aku iki lho. Banyu peceren. Banyu peceren. Ih, ben wedi mangane dedeg ngombene banyu peceren. Jos. Jos ya, Pak. Heeh. Bangsa. Kondangmu iki lho. Alah. Kondangmu lho. Paling kok gur disiarke ning TV. siarane TV to. Aku iki lho. Disiarke masjid. Siarno masjid. Masa Allah. Ih, wedi. Pak, kok iso disiarne masjid? Siarno masjid iki gak kepaten to, Pak? Ora, iki pengumuman. Ora disiarno. Halo, assalamualaikum, Mas Toto terkenal ngono. Ora mesti mati. Tumpakanmu iki apa ya? Lho, tumpakmu. Tumpahmu lho apa? Paling gur Innova. Innova. Fortuner. Fortuner bane ngipli. Aku iki lho. Bandosa. Pendoso. Bandosa. Ih, Ben wedi wedi, ben wedi. Ayo. Anu ki kaya anu sponsor kompor hok. Lah iya. Kompor hok. Ngono mbok terokno ae. Rasa cengengesan. Apa? Mangsane ayo ayo. Lah piye? Rumahsamu. Mbok kira aku wedi to, Piye? Lah kok wedi perang karo aku? Wedok Wani ngene. le. Wani, ya. Pasar Wani, Purwosari Waki iki. Wani apa piye? Pasar Purwosari Tirik. Wani le. Ayo. Sayang, Iya, ojo kowe. sabar sayang, sabar. Ancen yo ngono kuwi. Iya aja nakal. Cuk. Allah. Ojo sampeyan nak ngamuk-ngamuk kok keringetan nggih. Oh iya. Untuk nakal. Kene. Dek wani orang untuk. Bisa aja, Bos. Oh, alah, dibadok kekes. Berarti aku kekes. Lah kok nek rumangsa kekes aja muring-muring to. Lah kok muni dibadok kekes ngono. Lah kowe kekes apa ora? Aku gak i. Lah nek ora kekes yo aja muring-muring to kes. Lho, lah kuwi nek kese iki. Lah kowe kekes apa ora? Ora.
Lah yo rasa mureng-mureng to. Kes. Yo dot. Loh, malah Apa kuwi? Sodot. Kudu ae kok. Iki jane rombongan Kok ki apa? seweneng nang. Rombongan kewan kok. Son. Cak Komet dirayu Cak Komet Mbak Yosi. Oh, nek masalah rayu merayu. Lah, Alah apa? wong kono siji. Aku ra mbek siji ra masalah lungguh cek terik tebling. Terik tebling apa kaya gelem? Loh, ora gelem carane to wong lanang kalah rupa menang dupa no. Dukono nggone Mbah Nyamiran mandine ra kaprah. Kecewa kuwi. Lah nyapa? Sing anyar ki lho, iki lagi buka Facebook lho iki. Iki second kabeh. Matamu ki lho. Iki mbok kira second. Iki bocah jek anyar lho iki. Iki to? Ya, Masuk iki. Masuk. Ayo Ya ya. tau iki ora ndek pendirian blas. Ayo maksudnya kene masuk kene. Dirayu Met. Kunci C Mas. Kunci. Oke, Kok oke. C? Kok C urung-urung kok C Ya to, apa? Pak? Ya Allah apalan D, D, Mas, D. Ede. Mas sing ibut Mas apa? Mas Yadi. Mas Yadi Gudel. Terus Hanya Yadi. Ya kuwi kok. D. terus no, Mat. Pengen sawam kadel. Ku ingin membuktikan cintaku padamu. Satu rasa menggapai bahagia. Pengen. Kaget aku. Pae ngageti wong iki pae. Kaget tenan aku. Lah kancane nglawak ndek ndelok. Lah kowe iki lho kan. Gentenan. Kowe timbang kene meneng. Ala nang kono jejer Rocky lho. Gentenan. Ngerayu. Ya ampun ngoten niku, Pak. Kaget tenan kula. Rasa ngomong. Kowe nek lah Yosi bisa ditaklukkan dengan rayuan. Kuncine apa? Ku akan Mesranya. membuktikan cintaku padamu. Satu rasa menggapai bahagia. Wedokane tunggal. Ku bina dirimu sebagai teman hidupku. Berjanjilah kasih setia bersamaku. Gentenan wedok. Gentenan Met wedok Met. C, Mas, C. Ndi, Mang? C, saiki C. Jati C. Urung ngantek mati ya receh. Ngerti ora iki bener C apa ora, Dok? C. C apa ora iki? Jreng. Ora kuwi. Jreng piye? Gong kuwi meh C kuwi. C. C lah ya wis semono kuwi wis C. Arep muni apa sih? Paling Pada apik, lho. hari Minggu ku turut ayah ke kota. oh lagune Naf. Naf gundulmu amblek no. Aku nendang. Wong Jilman istimewa kok. Iya. Ayo. C. Di Hei. Apa piye kowe? Nyanyi, Mas. Iya. rungokne kibote sik iki akote sepiro. Iki malah kaya Darminto wis. Cuk sing cakep. Dari Yakinku teguh hati ikhlasku penuh. Iki malah kaya pahlawan iki. Enggak salah kowe kok manut labiku. Kowe aja Jenengane ampun ganggu mendel riyen sampean meneng dhisik. Oke. Dan aku berpikir apa to sing tak wehno Yosi, ben Yosi iki iso klepek mapan dhewe. Iya. Ngono lho. Meneng lho. Meneng. Yes. Meneng. Oke. Kita iki kaya film Mas siapa ya? Indosiar ki aku eling. Goyo tulis. Iso ning mripat iso. Kowe iki ora apa-apa Pak wong mripate. Nek kuwi bahaya sing ora apa-apa iki sing iki. Lah niki lho. Niki pupuh istimewa. Gak tau Ora guyon. apa-apa engko tak culekane dhewe. Kowe mesrane. Lho kaya Mbak Yusni ya perhatian. Mesrane. Kok aku perhatian. Kaya ngelapi meja. Iki jane
ngopo Ora rai perhatian. lapangan. Wis ta rayo digo jak-jakan iki ya to iki. Ayo, kowe madhep Iki jane ndas apa genduyo? Lho, mbah. Genduyo. Oh, Digodhog digodhog rai digodhog kok. Saya Mas, jreng. cek nek ngeyel. Kayak gitu. Lagune jerenge ya ora padha jreng. Anane mong tresno kekale welasku. Walah. Gandoli to. Oke wi yo an. Sing Deni Canan sing anyar lho Mas. Ora kuwi lagune. Lha piye lagune? Lagune ngene amen. An. Kono muni sik. Astagfirullahaladzim. Iso. Anane Iya bayi mbok warai aku. bayi apa kowe gak ngentekno pentil. Tak goco tenan lho. Lah kau yo gregetan ya. Diwarai malah kaya singa. Anane. Alah, alah. Ya toh. Ya Allah Gusti Dodo. Ngene sik to, Mas. Kupinge mulut. Oh ya bener. Lah nyapa? Tunggak tok. Ora krungu blak dadah. Siap gerak. Kuwi kuping apa petak? Maju satu langkah gerak. Kene gerak. Walah lah ya bener Oh, budak. iya Ora toh. krungu Kan nada, ora Dek. krungu lho. Siap gerak. Hadap kanan gerak. Oh. Agar-agar sen gerak. Hah? Loh, Goblok pancen entah toh. seloyo kok. Kuping itu, Seloyo, lho, kot kupingnya. itu didengarkan baru bisa menyanyi. Aku cetha kok. Sik tak kupingku cethoke tae lambemu gak beres ki. Kok ora beres. Ya, Komet. kowe. Siap gerak. Hadap kiri gerak. Oh. Hormat gerak. Tegap gerak. Hadap kanan gerak. Jelas kok. Lah ya aku yo iso. Aku PBB juara 1 lho Mas. Siap gerak. Hadap karek kowe gerak. Agar-agar rono ya kena rene kena. Komandane yo Hadap kiri gerak ya kiri. Oh, Gerak. pene hadap kok karek kowe. Hadap kiri gerak. Hadap kanan gerak. Kanan kiri gerak. Loh, ya Sik to toh. kowe iki. Sik, Sik kowe, ora kowe. krungu to. Sik sampeyan aja salah tompo sik to. Iki dhewe ya kupinge ra cetha. Siap gerak. Hadap kiri gerak. Sudah siap brek. Berewet siap brek. Ora ya wis. Siap brek. Wis brek. Bro brek. Berewet yo. Oh, sudah benet. Oh. Brek. Brek itu. Kok iso nesu? Lah kok nesu ki lho. Lah piye to kok emosi kok gradai cetha. Lah wong aku sing ngekeki obo-obo ra cetha kok ndek kok ginyar-ginyer. Kupingku ki ngerti sak jroning wirar. Ndang muni, Kuwi kuping apa sawan ngerti. kowe lagi ngangget ngono aku wis paham. Paham apane aku. Lah kowe ape muni serong kiri tapi mbok. Ayo, Pak. Ora i. Ora ngono kae. Sak pira Mas? Enteng. Anane mong tresno kale welasku. Lumayan. Aku melet berang. Langsung. Men. Anane mong iki. Yo aku apal. Kok to? Rasane piye, Dok? Nong kula diobok-obok mriki kok. Tahu apa manggung aku ndulit balsem ndek kabur. Kudu karo ngene kucing. Anane mong tresno kali welasku. Anane mong iki sing tak duweni. Piye? Piye kok ngono? Toyo-toyo ganduli. Ngene iki arep disemprot ya ra gelem iki ya. Aku iku bongkok. Nah, bongkok aku golek neh ngono lho. Gak mate golek-golek ngenean glek. Glek apa? Anu nggo ngelapi meja. Aku wis roh pikiranmu apa piye wis. Ora guyon to. Sing kenek mbok bayari murahmu aku. Masuk. Siap gerak. Piye kok manut? Ora lho, ayo nyanyi. Anane mong Wes barang nih. Suaramu kok sangkrah. sangrap itu. Ora nyanyi. Nyanyi. Wis raja guyu. Nadane ra cocok Kan kan aku dagelian. Delok Aku asline pejabat cuma nyamar. Wih. Kene, Pak. Mulane sampean Kowe iki pejabat to? pejabat niki. Kowe iki pejabat apa penjahat? Pejabat. Pejabat apa? Pejabat teras tukang nyapu, Pak. Oh, lah ya ngono. Ya tunggal pejabat suket,
Pejabat Kuwi njabut. Oh iya. Penjabut suket. Kersane mawon kula tak ndang. Lah. Kula tak pamit nyuwun Nggih, ngapun matur nuwun, nggih, sedaya Pak. kemawon mbok bilih Nggih, kula Pak. Enak ngeten iki wonten lho. kirang pase Ampun, kula teng enak. panggung kula nyuwun pangapunten ingkang sakathakanipun. Sembah nuwun, Nggih, sembah nuwun. padelang matur suwun Nggih, wektale. Sembah nuwun Pak Kades. Sukses selalu memimpin Nggih, amin. desa menika. Panggungane Semoga Wadelas. amanah. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Matur suwun. Pak Dalam badhe tindak pundi? anu nggih niku mangki Rocky. Oh, iya. Pindah malih tepuk tangan kagem Tepuk sedaya tangan. kepala desa ingkang sampun rawuh teng mriki sembah nuwun Pak Kepala Desa Kuniran. Weh, lah ngisor bareng ya ya ta. Wis sedaya kemawon. Tolong Biasa. yang di belakang sepedanya diambil. Lho. Yuk malah kaya seneng gone TV-TV kuwi kok. Anu Omongan kok. alhamdulillah ya ta. Alhamdulillah wah. Pembayangan kaya ini bendino. Wah, mesti ndang umroh ngene iki. Wes. Omonganmu. Umroh apa gumoh? Ya umroh sih apaan tuh mo. Iya. Kula asline seneng lho Mas. Nggih. Napa malah kepanggih kembaran kula wau. Sing Sopo? sinten? Pak Lurah Rajeng Pak Arif ya Allah. Kuwi nek jejer wah plek gantenge padha. Apa kono rada apik. Disemir tipis-tipis apik. Lah kowe dekne semiran kaya sambar bledrek ngono kok. Ora enak kok sambar glebel. Menika ndek wau nembe Mbak Yosi Pak kalian. Lurah malah. Walah ya Allah. Wis ganteng baik hati tidak sombong bijaksana. Wis iso hitung-hitung kurang kok dinei. Apane nek iso? Gak iso hitung-hitung. Iso. Wah. Pak Arif tuh orangnya low profile. Ketok iki ben awake dhewe geger to. Ketok modele kok ngono Mboten to. mboten tegese niki Berat, napa? ngene lho tak hitungno apa piye? Aneh apa? Gak masalah kowe ngerti apa ora hitung-hitung undang gak ngerti. Apa denane? Nah awake dhewe antur rezeki ya ta. Ah. Aja lali sebagian awake dhewe. Awake dhewe ning kene iki nunut to. Mik nunut. Ah. Gamelan nunut. Iya. Nah umpama awake dhewe ra disengkuyung kanca-kanca bahaya. Dadi matematikane kudu ngerti to. Piro kang Sing ngendang jaipong, sing tukang mixer audio. Aja lali matematika Dagelan cek kena pajak barang iki. Kowe ngono ki ora bersyukur to. Iya iya aku ki paham. Wong kalong sithik lho sak ikrak. Lah denane dhuwitku takon ngitung bojoku. Kowe mbok jaluk bojoku pisan mbok pek. Mangsane. Bojomu gelem kok. Lho. Bojoku gelem tapi kan jek Alah keceplosan. omonganmu kok. Ngaturke sembah nuwun nggih Pak. Paling matematika penting ngono gak anu nyen sewu lho ya. Niki mboten kula sok pinter Pak Sikit nyen sewu. Piye, piye? Mas Tetek nyen sewu. Oke. Niki acarane kan PTSL. PTSL sertifikat Tak kasih soal. piye? Iki ngono iso. Iki lho Pak Kampen jero kene iki. Oke korene. Nek Pak Sikit nggih, jenengan nggih. Piye? Ya nggih Pak. Gelem ora? Gelem. Hubungane karo Sertifikat PTSL. umpama teng Kuniran niki wonten asmane Pak Cipto. Nah. Pak Cipto niki gadah tanah sebanyak seluas 1 hektar umpama lho niki. Ya ya. Jika mau dibeli orang ya ta, 1 meternya harganya 100.000. 100.000 ya. Umpama kok Pak Cipto ki mang tuku setengah terus disertifikatno Ah. atas nama sapa? Ora ngerti. Iki hubungannya karo pertanahan to. Iki lho PN, iki. Wis sik baleni sik. Pak Cipto duwe tanah. Alah baleni ndek ya ra dulung. Lho, Pak Anu, Iben iki sarjana Sikit kok ora ora dulung. dunung. Matematika lho Pak niki, Oh, matematika. matematika. Setorene to, Matematika. kata-katamu. Langsung ijir tek-tek ngono do. Ya aku tanganku tak jebobokno. Iya. Kok jempol kabeh. Yo terus iki menyok gendruwo. Dadi Pak Cipto ndek anu tanah 1 hektar. 1 hektar, Pono siji. didol separuh. Heeh, separuh. 1 meter 100.000. Ya. Langsung diwalikno sertifikat atas nama sapa? 100.000 ping 5.000 meter berarti Ping 5.000 meter. atas namane. Pertanyaane atas. Lah sing tuku sapa? Kowe iki lho matematikane ning ndi to Mas iki? Wah, kopi. Ora ra iso. Lho. Kuwi lho jawab pertanyaanmu ki lho gak nalar. Kuwi matematika. 1 meter itu 100.000. Satu. 100.000. Lah ya 100.000. 100.000. Ya dituku mung separuh. Ya, Setengah hektar. Nggih. 5.000. Lah yo. Berarti 5.000 ping 100.000. Ping 100.000. Ora urusan aku takok sapa atas namane. Atas namane yo sing tuku ki jenenge sapa to, Lah ya Mas? sing tuku kuwi atas namane sing tuku. Ora iso. Sop Cipto. Kok Cipto sing ngadol, Cipto ki Mas. sing duwe tanah sing ngadol. Lah kan upama urung payu. Hah? Ngono ta? Kowe nek cerita upamane dhisikno. Kowe sing budek.
Wong aku umpama kuliran enek Pak Cipta. Sing ape adol sak hektar didol muk separo tok. Dene sak meter 100. Ya alhamdulillah Pak Cipto minggat. Nesu. Gregeten aku malah. Nesu wong kok emosinan. Iki ditanjake meleh pesindene Nah, nggih, Pak. ah. Sing randok alus no, Pak. Wah, kebanteren suantene kok. Weh. Oke. Sing rada alus. Iki Slendro Songo itu ada Mbak Utari, ada Mbak Ima. Berdua. Sholatullah, sholamullah, ala dalu Mbak Utari, Mbak Ima. Nah, Mbak Utari, upama isih padha legane ana komet, ana dodok. Upama lho, kowe milih sapa, komet apa dodok ri Utari? Upama nggih. Heeh. Mas Dodok mawon. Kowe milih dodok. Berarti sampean normal, Dik. Etok-etoke sing gedine padha karo aku. Lah, golek wong lemu ra diopeni setahun aja panggah lemu, Dik. Lah kuwi ra diopeni rong dina nek gak garing renek kuwi. Mbok menawa kono pertanyaan padha karo saka Pak Sikit, jawaban milih dodok ya. Kok nak kono kentole wis bablas tak aku sing ngono. Ngoten. Kuat sak piro? Ya ora no nek gandeng Utari karo dodok ya Mbak Ima karo komet. Allah dipaksa. Lah kowe gelem ora? Ya kelem. Lah gelem nek kaya ngono. Panyapa? Gayane mo ning arep. Sapa ngomong mah aku gelem. Oh, Aku geleman. Dik Utari. Dalem Mas Dodok. Nyuwun sewu pidalem saking Kula pulau. Ponorogo, Mas. Ponorogo ana lali ya weh. Oh alah. Ponorogo iki. Ponorogo. Reope. Met, wong lanang ki ngiring sih. Ngiringi pitik kok ya giring. Mesti aja langsung tok le. Kono nek kaget terus mau mbek aku kan aku malu. Oh. Mbak Utari. Mriki, Mas. Mripate. Jenengan aja atres. Suwira ketemu kok ya rada suda lho. sampeyan. Matane. Anu nggih ngapunten Pak Lurah nggih. Rek anu bejane dagelan nggih. Pripun, Mas? Dadi sangone jek nyekel tangane dak sinden. Ah. Kowe ya celutak. Aku sing bayari Utari ra tau debok tangane lho. Kowe makmek. Lho, ra Rasa sono. pengin. Jenengan tetep urusane debok. Kok iso debok? Lah niku ngajeng debok niku kan dalang urusane. Ya Dik ya. Nggih. Mas Dodok. Lah iya, engko kulino ngadepi debat dikon ngadepi cawe wedok ya ora ndedeg yo. Iya to. Ngene iki mental, Pak. Mental, Pak. Masane. Wah. Angger no ye. Aku lho wani omong, Mas. Pak iki teng mriki kok enek sinden dicekli tangan. Lah yo ngene kok ngene. Ngene. Cara wong kene nek ngarani buyuten. Grogi kak wong modern. Pancen tenan kok wedok. Aku nek karo cah wedok iki aduh. Ana cah wedok aku terus melayu. Allah. Melayu ngadoh Pak nggih. Melayu nyedak. Oh, sepadai. Dik Utari. Dalem Mas Dodok. Kalau boleh tahu udah Pak. Iya enak urusan apa tuh wong-wong iki? Angger aku apa gandrung karo wong wedok kok do Ya wis sirik diganter apa kono, tuh? diganter. Waduh Pak, jenengan kan wis gadah momen kiambak, saya punya momen sendiri. Wis. Jadi jangan nyak-nyak pager bagus, ngoten lho Pak. Kaya aku rene harga dirine to Mas ning kene. Piro? 750 lho nek wani. Ndang ngono. Masa- Wong Grecene tak gecek. Diutari. Dalem Mas. Aja nyanyi gak? Mundak digecek di dalam Pak. Pak Arif ya. Ditimbali Pak Lurah, Mas. Pak Lurah ganteng Jane aku pilih kuwi timbang sampean. Iki lho jenenge ngeloro ati ya iki. Mbak Utari iki isih prawan ting-ting niku.
Lah napa Pak Lurah napa kersa? Tak tanggelke. Tekoke Mas. Pak nyuwun sewu saged jumeneng Pak, sekedap mawon. Halah ketara bojone ra melak angger wani ini. Oh, derek to. Oke. Bojone melu e. Mriki lho Pak, mriki lho. Pripun Pak? Tak deloke bojoku ana to ora. Ah, Ketoke wis mirip yo. lurahne ning bali desa ning omah ya klimpruk. Kula kali bojo kula nggih turut teras terus. Pak Delang, Pak Delang. Pripun Pak? Dalem Mas Lurah. Kula kalih Pak Duduk ini sekali bosen Pak Delang. Oh, mbok ditendangi nek bosen. Ya nggih, sak bendina niku ngliwat ngarepe kula. Dodok niku. Nggih. Wis, Mboten. Dan niku lho, mboten kaya mboten kenal kalih kula. Ora gelem nyopo. Padahal niku nek parkir titip teng bal desa kula. Walah, Dok. Mas, Mas. Sombong. Malah lagi diangkat pegawai negeri ndane ku nak pegawai anu internasional. Oh, lambe Lagi negeri ya kok. Kowe iki ya combe tunggale. Kowe iki bola aku kok malah bola Pak Lurah piye maksudnya? Ora iso bengi iki komet bola Pak Lurah. Sik. Ngepit. Iki sing tak pikir sak bendina Pak Delang. Napa? Napa? Terus sing diajar Pak Duduk teng Sekolah. masyarakat kula niku ngopo kalih anak-anak niku ya. Niki ngulangi tenggene jenengan. Nggih. Ya Allah, koy. Makane niku Kaya ngene kok sampean percaya mulang teng desane sampean. jane kula mboten percaya. Lah nggih. Kepeksa. Kepeksa. Berarti pun 2019 pun 5 tahun jenengan kebliduk. Lah nggih. Masa pun ngeten mawon benjing ngadep teng dinas. Pripun carane saged tindak? Nganggo adalah Hatori. Kamu aku tangkap. Oh ngene kok potongane guru. nganggo ngene lho, nganggo ngene Dok. Iki lho. Ha. Iki met. Madep fotonen met. Nah, foto. Foto Kret. untuk cover buku Yasin. Yasin. Ngono Mbak Sigit. Sing luwih ngenyek maneh enek Pak Delang. Pripun? Ngajari teng Rejeng to nggih. Nggih. Nang ngopine ku lho iso teng tlatah. Gak ngenyek. Dikira Rejeng gak ada bakal kopi apa piye? Wes Niki iki mesti tenggene ada desum. sesuatu niki. Nggih. Iki apa acara buka wadi ngono to piye to iki? Pancen Rangku dientek-entek ora Pak Lurah. Alah iya aku ngerti nenggone desu ta. Utange pun nglumpuk 3,5. Oh. Lah Yo kok bayar. sik. Sebelah niku enten rondo anyar. Masa nggih? Nah nggih, pertanyaane nggih niku. Ubah-ubek teng mriku enten apa? Gak mbok jawab. Ora wong wis. Wah kaya tunggale combe kowe iki kok piye ta kowe. Anu pun nggih Pak Lurah nggih. Pun mboten sios nggih. Lah nggih, kula tak junguk mawon nggih. Nggih monggo pinarak mawon pun, matur sembah nuwun. Timbang buka wadi. Pak Lurah kok ngerti kowe nek marani rondo berarti dene yo melu ngetutke kowe. Nggih, sabar Pak Lurah. Tak omongi. Pripun? Pak Lurah ngertos. Oh, Dalane king mriku. bocorane kok ngono sih. Bocorane ngono aku mau jane buka-buka ngene iki. Tapi jenengan pun buka riyen. Mbok rondo-rondo dikekno grup. Grup apa? Grup WA no. Enek no kok pas rondo, gelem ora we. Wis tak gaweke grup Sakinah Mawaddah Warohmah nama dihapus bojoku kowe grupe. Iya terus somprah. Enggak mangga diaturi keluru. Kluruk piye nembang kok kluruk. Slendro songo. Slendro songo. Permintaan kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Nggih. BMC menika. Ugi niki wau wonten pamundutan saking Pak Lurah Tlatah, Pak. Nggih. Wau nyuwun sewu Pak ngersake napa amit nggih. Kula supe. Niki wonten pamundutan Supe wau. podang kuning. Podang kuning. Terus saking Pak Juragan Kaca wau nggih dereng. Rawan Kalimantan apa? Tatu, ngersake tatu, Pak. Pripun? Pak Lurah Tlatah ngersake tatu. Bone ndang dibayar. Doh. Yo yo, banggep. Lah. Bojo bangan. Pira, Mang? Apa? Pira, Mang? 3,5 no. Wis tak diskon 900. Ayo dibawani sik podang kuning. Nadyan wujud, madhep dodok sing mesra. Nadyan. Dandan sing ganteng sih, Mas. Yo ngalah. Oh, alah Di Nardi. Ayo. Sik Dik. Piye, Mbak Ima? Mas Dodo, leres jenengan guru. Insyaallah. Angger pertanggapan muridnya kalong cok. Ora ngono. Murid-muride masyarakat kene iki terancam, Mas. Terancam. Terancam goblok lek muridé dekne. Nek gurune dekne. Guru-guru olahraga. Olahraga. Kita wong ki halus tapi nyelekit omongane iki. Guru olahraga. Ya wis aku tak meneng. Guru Masa olahraga guru olahraga. Nggih. Sekolah gedine kok. Lho, kulino nge-gym.
Angger wayah mlaku, Jim, sik, Jim. Dadi gedhe gym ki olahraga. Nganggo alat kuwi gym. Ora wong normal. Ngejim apa ngecit? Pak Igit. Aja ngoceki Ndak bocah. pareng nakal. Go Mas, go. Ngoceh. Dian. Ayo Dik, ora usah drungono motor aku. Nadian wujud Karo mlaku. paksi. Badhe tindak pundi Mbak Utari? Oh niki badan dandake kulkas. Mbak dibang ora usah dandane wong bujat. Iya. Lah semene gedine lho Mas. Dirosokne Iya, ra Utari. wis. Iya Mas. Iya iki kena prione. Lah iya tak dandake. Prione bocor. Ngono. Mireng ora ngendikane Pak Lurah. Sirik tanda tak mampu. Oh no. Ora mampu piye ta? Ya apa sih? Maksudnya ngeten lho, Pak Lurah lho nek teng bali desa Pak Lurah, tapi ngeten iki napa wani? Ya. Nek ning kene pangkate dhuwur kowe ta. Ya dhuwur no aku ndur panggung. Ah, nek ning kono jajal kowe. Tes mrene. Ayo Dik. Oper Mbak Ima. Nah, iki ben mesra karo Komet. Mas Komet. Dalem ben. Aku mbok yo dicekeli kaya dik ngono ki. Yen perlu dipangku, Met. Kowe tajak, truk Mbak Ima men lungguh ning pupumu. Oke. Lho Mas, Kenapa ta? mangku ki lumrahe nganggo pupu kene aku lenggah ning ngene ane jenengan kok malah Wah, ngene rumah. tok. Heeh. Ya ora krasa. Mas. Kene ya ora butuh latu-latu. teko lato-lato iki urusan. Pak Jiket aja bocah latu-latu lho. Oh, iya, iya, iya. Wonge latihan. Ning omah iki karo bojone. Ayo Bu. Sini sayang. Asik. Arep muni atek-atek malah kleru oplok-oplok-oplok. Hus. Kuat loh Mas, Kuat no. romantis. Romantis. Alah Mbak, kuwi lho balunge gapuk. Alus nyapa sampean yo pengen piye? Ora bles kok. Kosek yo alon-alon wong nembang kok Dianggang-anggang. Priwin. Priwin apa? Perawan goblok. Perawan kok. Jahitan. Iki pruwun. Alus manis. Alah mesrane. Asik. Kae ben pengen ya Mas ya. Mas. Dodo pengen, Met. Pengen ah. Iya, Pengen Gentenan. iki. Cakep cakepane kok gak ngaleh-ngaleh ya. Piye? Aku pengen kowe kuwi Mas. Lah lagi pupu kowe kaya minyak Yo gendut. coba ta berarti. Ngatasi non pupu ta. Sampean ngatasi, ngatasi. Cak Komet ngatasi. Aku mau nek pupu kaya kuwi. Lah terus piye jeneng sampean? Murep. Oh mengko Oh, kowe. murep. Sik ta. Aku dianggap dingklek. Ya ora apa-apa, timbang mangkur ra kuat. Kursi aku. Kok sampean nek mangku ra kuat. Kayak ngene kaya kuwi lho Dek mangku. Gak kuat sampean gak kuat. Kok sampean terbiul. Murep. Kowe iki lho anut kono. Sire pengen sakinah apa ta rumah? Kok iso ngeyel le. Ning ngene kan ketoke bako. Ngutang dadi net. Gegere butuh. Siap ya Mas. Iya kono sing gak siap. Ri, nembang Ri. Mesrane. Alah. Piye Mas? Iya, tenan ya. Rasane piye? Sing nunggu perawan lho Mas. Iki wayahe ngabar jare. Manggane kok. Ambe Enak wong ora? ambe wong lanang iso diunyet-unyet. Piye tarik Marahi, kekendelun. Aku gemes lho Mas. Bisa diubeng-ubeng no. Aja ngono. Lah piye? Isin aku didelok kalayak. Gak apa-apa kan gemes. Ngene mati. Piye rasane? Piye Ru? Ruru gundulmu amblek no. Iya, iya to. Nek ning kono ya kene koncone kok. Lali sumpah lali. Yo rasane kudu. Iya ya, yo apa lek kok iso. Ndek dhewe guru padha ae kok. Ya tapi kan aku ora ngetok-ngetok. Lah tapi kowe ngomong ru berarti nyelak aku ru. Lho kan ngene kok ngajak tukaran iki. Biasanya nyasar tukaran dhek kok malah. Oh. Kok ora wani, Met? Lho kono gede. Piye? Utari.
Aku tanggapan Pak Sigit ya ono ya. Iya. Oke, iki lho ngrasane bokonge Utari. Wet, dikene-kene no. Ya Wah, pengen neh. rasane kaya aku lho jajan sing ning pasar. Oh, weh. Es gudir. Neh. Ya. Mengkurepne tak? Neh, neh. Murep teh, Mas. Oke. Macepe rene no. Murep. Kamu lumah. Gak. Belum mangko munggah. Nah. Ayo Ri. Asik. Si podian Asik. Taringi iki. Kandang. Kenapa goyang-goyang barang lho. Tak kira Pak Igit nyuwun sewu. Piye? Tak kira sindene jenengan Utari bocah meneng alus. Duh, nek lungguh jenengan ini iki dekne obah ora mungkin anteng. Ora perkara obah. Ah, piye, Mas? Garapane kasar saiki. Asik. Ya, Mas, nganggo ndempek sirah barang lho, Mas. Bisa muni ya sirahe. Utari. Utari. Tanda sayang lho, Mas, nih, Mas. Anu tutuk apa no? Linggis enak ora linggis? Aja Mas. Aja bocah tenan aku. Anu bener atau kedul tadi. Kowe iki kok waduh Bathara Kala iki. Apa? Aku ki urusane karo sing ayu. Nyapa sing asu milok-milok. Ngendha aku asu. Ora aku ora ngendha kowe. Lah kowe asu apa ora? Gak ngono. Ya wis ora usah muring-muring to, Su. Nek su. Wis tadarono kuwi urusane. Anu baleni nggih, Pak. Ora usah. Wis. Ima. Ayo Mbak Ima. Lalu lali. Aku ora lho, Mas. Aku ora lho. Ayo sayang. Iya, Dik, rasane, Dik. Ya karan loro no ruru. Raru-raru. Loro. Ya ngono lho. Bobotmu 100 luwe. Ayo Mbak Ima. Tiba bunga ing atiku. Lah wis ono kok. Pancen sinden yo iso ta, Mas. Nandinane rung pateng fase. Hatiku. Nyanding bisa dadi Oke. Udang kuning karya Pak Darno Ngawinga digarap dangdut alus cara Tayub Jonegoro ya. Nggih. Cara Mungkin Tayub. badan iki nyuwun berkebun Mbah Madrim. Oke. Nggih. Mbah Madrim ku lagune modernisasi desa. Wow. Nggih, nggih, nggih. Iya, heeh. Podang kuning digarap Tayub Jonegoro mumpung sing nembang Mbak Utari kuwi kaya sindir Jonegoro Butajim. Butajim. Nah, Butajim. Heeh. Bu Tajim karo Bu Jaim. Aja im to prihatin. bener dong, Mas. Bener. Kunjuk kanca-kanca moderator Sigi Channel wonten Mbak Ira, Mas Agung, Mbak Ila, Mbak Nia, Mbak Nui komplit, Pak Kasmani, Pak Eko. Ya, heeh. Coba podang kuning buka kendang Mas Rangga. Yo.
nuwun, sembah nuwun. Nuwun nggih. Menika Pak Madrim. Syukur kalih Mas Tono. Aku mau sore wis entuk dompet, entuk tas saka Mas Tono. Nggih. Nggih, kula nggih. Kowe Coklat. heeh. Aku ireng aku. Ireng ya? Ireng. Alah. Lho kok ala-ala piye to? Pemberian itu ya ora diterima kok aja ngomong elek. Tapi sing coklat kulit. Ireng nggih, Cuk. Ireng ya kulit, Mas. Ya urung temel. Menika nggih disimak saking Jepara saking Pak nggih. Kades Ndermala, Kecamatan Kembang. Wah, nggih nyuwun lagun. Iya. Mas Nur Hadi Tambak Romo nyimak saking Kalimantan. Pak Sis Jeruk menika nyimak, Pak Kades Ngampil Rejo nggih nyimak. Coba Mbah Madrim. Nggih. Nah, monggo. Pundi Mbah Madrim? Monggo katuran jengkar saking Pangandaran kumuju wonten ing sasana panggung. Monggo, Bapak. Wah, ngagem ireng-ireng. Mat. Wis kaya Kanjeng Sunan. Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek iki Mas Tono kalah kendel karo Mbah Madrim. Walah, Mboten napa-napani niku. Mboten napa-napa. Pun pola iki to. Salah tuwek. Menang gaya tok niku. Nyuwun sewu lek kebagusan kalian jenengan tetep Ya, bagus. toh. Oh, ketepian nggih, bagus Nggih, jenengan kados. tetep nggih. Iya no. Wah, ya. Nembang lagunipun napa Mbah Madrim? Niku mawon napa kula kanteng Surabaya. Nggih. Ya titik akeh ya jula-juli ngoten niku. Weh lah. Jula-juli masuk. Biasanipun Nuwun sewu kabeh niku kok para lurah-lurah maringi. Walah, dan dhuwit tenan iki mang. Lah nggih, mboten niki nggih jenengan. Kula nggih anu kok ya mbok titik akeh tapi ya sing yoga sing sepuh pundi. Mas Sigit kula senengan kula sing sepuh sing yoga sepuh. Oh, ingkang asta gambang. Nah, nuwun sewu. Sing nom barang kok dodok kok kita iki pun entuk kita iki. Walah niku nek durung dianu wis cerongoan mang dodan. Kula mulane mo anu Matur nuwun serongoanipun, Pak. Pak Madrim. padha ae wong Jenengan ngendikane tambah bijaksana nggih saniki. Luar biasa. Monggo, pripun ajeng Alah palsu niku. Ah, pundi palsu niku. kok wis ketemang wis entuk sakmono kae barang kok isih. Niki wah. Nano niku. Endi? Ah, Kapa? Jolat buka. Oh, buku kendang, buku kendang. Yo. arep tambah yos. Sesarengan kan ludruk saklane ngerat. Pak Madrim ta ya. Aduh. Dik. Lho. Kangge cakepan. Pak jarene nano. Nano aku ya iso. Ten parikane kok nano. Kata-katane niku lho kok nano. Nyanyi apa permen Tapi tak siarno ya. Monggo, Pak. Nyangkuliran nonton wayang. Nang banyu urip, Iku niran iki. Akeh satene, Pak niku. Minyak nggih kathah. nang banyu urip tuku bayang ngalor saidi nang Jatiraga. Mula cek urip nanggap wayang sumbene wis mati munggah suwarga. Nangkap bayang ben buka swarga. Sing kandha sapa? Kok nyimut men. Seda. Terus Pak Lurah. Iki dono rasa nyenengke wong akeh. Oh nggih ngapunten. Dungane penonton 100 iki padha karo dungane malaikat siji. Nggih. Allahumma amin. Oke. Sae. Ya apa sih rek kok enak men iki lho. Surabaya nggih, Pak. Surabaya. Nggih pangapunten. Tapi aku gak seneng. Apane? Pangapunten Peno mau lak wis nang omah sih. Nggih.
wis kelesetan barang nang omah ngono. Lah nggih. Nang Surabaya tuku ketan dagelan dodo kaya Setan. Allahumma amin. aku gak amin lho. Setane ketan ireng senajan setan tapi rupaku ganteng. Kok meksa. Jenenge nekat tok Pak iki. Iki Pak Madrim iki. Nang Mbah Gerit tuku nangka dalang sikit wis kondang kalung. Allahumma amin. Lopes kontol baris kotang rayang nyambut gawe. Sakaraku warasa Oke Bu Yuyun. Indonesia wis maradika wiwit taun 40 ditingkatno kebudayaan kita supaya ayem negarane kita kontol baris gotong rayang nyambut gawe. Unggahke cak raga. Kanjeng bawa rene tak supirane kowe yen seneng
kok pandeng golek ana nomor WA-ne Painten lelekan timbang cekap semanten atur reku Yupaiten keloloten timbuh. Ya matur nuwun Pak Madri. Mas luar biasa. Kula janjine wau kan anu niku. Kan kula sampaikan mawon. Nggih. Melalui kula Kagem Mbah No. Ah nggih, sing gampang. Niku Ki Ageng Pemanahan. Oh, nggih. Wah. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Mbah No bejane sampean, Mbah. Mbah Madrim luar biasa. Ngitung saged. Rasane busana nggih ampun pantes, cakep. Apa benetake duwe neh ngono piye kok tenan. Oh, mboten nek jenengan suudan, Mamar jenengan niku suudan. Wong ketok ngono. Wis dikeki Pak Lurah sak mene kae kok isih. Oh, lah nggih, mate kan rata keadilan ngoten lho. Lah Pak Lurah sampun jenengan dereng ngoten lho, Pak. Pripun? Penak-penakan mawon. Oh, nyanyi Pak. Aku njaluk Mbak Yosi ya kene. Mbak Yosi meleh. Nggih. Nyuwun separon apa sedaya? Kabeh. Oh, nggih sedaya monggo, Mbak. Ya dipuk. Nggih. Aku seneng nak emosi. Kowe kok seneng gawe apa kok monggo sedaya, Mbak. Nah, nggih jenengan betos sikile. tangane nggih komplit. Ngono kuwi Mas Tono kok ngisor karo Batin. Pripun? Tuwek kemaki. Nggih mboten napa-napa. Sing penting ketok gagah ya, Mbak. Nggih, tuwek wonge tapi ragangane ya cek. Lho. Wah. Sing cakrak kaya ngene. Tuwek wonge raga. Badhe duet kali Mbak Yosi. Mas Tan kula nganune dereng lho nggih, dompete nggih. Ndak kliwatan aku. Kowe lak wis duwe dompet dhewe kok njaluk dompet bareng. Oleh wong nggih, Mas Tan requestipun lewung. Mbah Madrim ngatasi nggih niki. Ya ndelok-ndelok. Ya ndelok-ndelok nek pokoke kadang-kadang ngono ngisor kadang ngono dhuwur. Oh, alah. Iki kok gak krungu ngendikane Mas Madrim to? Iki pripun? Tuwek wonge, ragangane tuwek. Kurang ajar. Ragangane cek kuat. Masih kuat Tapi teyeng. Ngono betul Pak, guyon. Nek mboten guyon niku kehidupan. Merem-merem jumur kae. Terus saya Mbak kula dingengken ibuke lak niku. Oh nggih. Munggah-munggah Pak sakarepem ngono Nggih, pun diliarke. Nggih hiburan. Kok diliarke Diliarke jane apa lho sampean? Ora sopan. Sampeyan ngerti apa dereng? Apa? Garwanipun anu Pak. Garwane. Ingkang pundi? Garwane Mbak Madrim. Niki lho. Sing endi cale? Alah wis golek dhewe. Cek ruwepot ya aku. Sewu Mbak Madrim kula wangsuli melih lho. Nggih. Menawi wonten sing kesupen. Gak wis gak. Mboten. Lali elingan aku. Pun to Wong santai urung mawon. pikun kok. Heh. Urung pikun ora nek sing Ilingan aku, lali. Cik. Ilingan. Cek eling aku. Lah kula kan namung usul to. Cek roh lor tidur aku iki. Kan ngeten, Pak. Ngeten. Nekat. Mboten. Nekat. Aduh lali to. Piye? Mangan kandhanane. Engko nek wis wayahe dipani. Alah yo lali Kok kok. nek wis wayahe, Bung, duwe Bung. bagian dhewe. Nggih, nggih. Iso aja ngeroyok to. Nggih, nggih, mboten pun. Aja ngeroyok. Nyuwun sewu, piyayi ngeten niki mboten saged didesek cepet-cepet gak iso. Bisa. Gorengan. Iya, iya. Alon-alon. Engko bar iki ape duet wonge? Duit apa? Cuma kamu. Alah wis kok cuma kamu apa. Sedepan di toranku, ring sirahmu, ya sisianku. Mungkin
ayem. Ya ayem sampean. Wah, Pripun sampun apa? makasih Mbak Matrim. Nggih. Makasih tasih. Kelinci ucul kelas tindak tunggal. Lho, Nggih. pun jam 1.10 niku. Oh, nggih. Anu, kelinci ucul tapi Langsung bablas Bali dengan Bali ngene iki. Oke. Oke. Monggo menika enten Mbak Lila karo Mbak Rani meni dampingi niku. Nah, Monggo, bertiga. anu paring. Ngangge lawang mboten. Nggih. Wulalala. Mboten ngangge guri-gurian. Met, kuwi kaya tuwekku sok ben kaya ngene iki aku siap. Nek sing dalang anakku jagat aku terus munggah panggung joget karo regone. Wah, ala sampe men. Ora eman 5.000 kecer buku. Lah aku ngendo aku. Siapa sing ngendho aku ngencengi ya? Kuwi ngendo. Topi kok baut topi. Nyun sewu. Mangga kelinci ucul nggih. Kelinci ucul nggih. Kale dieling-eling klincine. Ayo Lila karo Mbak Rani. Ah, men dikancani widodari loro. Apa dikancani? Enggak, monggo ditelateni enggak lawoe. Enggak, Pak. Mau anggap gerih to piye. Jenengan sisi kiri, lah kanan kiringipun. Mbak Madrin tengah. Tengah nggih. Sak kanan. Hawane wong Somben aku nek tuwa yo ngene iki. hawane wong dicepet wong wedok ngene. Nyanyi karo nggo dhuwit diapit sinden-sindene jagat. Kok tasih ngatasi Mbak Matrip. Tasih nggih. Ya mbuh ono kok. Kari kae piye kok dadakna. Lek ambek awake dhewe kok angel ya. Kok karo awake dhewe kok angel ya. Wis ben angel kan. Wah. Sampun diapit kanan kiringipun para widodari. Widodari. Ingkang tengah inggih tiyang tuwek ingkang Tuwek besok yang sepah. Ngono njaluk lho. Anu mboten apa, Pak? Guyon-guyon. Kapok. Santai, Pak, santai. Yo, kelinci ucul ya, so. Yo, buka saking ketuk. Oh iya. Menika ingkang ngeren semen Mas Dwiatmanto nggih menika. Mas Dwiatmanto nggih. Menika ingkang ngeren semen menika. Mas niki, Manto. Biasa almarhum Abantus niku. Oke. Wong sing mriko share kok niki mboten share. Pak, niki spesial kangge jenengan. Oh, nggih. Saking Semarang. Tos kae kan. Wonogiri. Wonogiri. Baune teng Semarang terus pindah Wonogiri. Oh, kemeruh. Stop meneng ya. Wonogiri Semarang. Aku wongmu, Pak. Yo, Cok. Kelinci ucul karya Mbah Narto Sabdo sekeren semen Mas Dwiatmanto ingkang ngasta kendang. Dados. Kali tiling-eling Mbah nggih.
bakate akeh aku dhewe kan kebate. Matur nuwun Mbak Matrim. Pancen arep semene Mas Hartomo jan. Hatmanto. Hartomo ngapunten Pak. Hatmanto Hartomo. Nggih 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 Mas Tono niki. Pokoke niki limbukan tok niki nggih. Wah. Mas Tono. Nggih Mas Tono Pak niki. Mbah Matrim sembah nuwun. Nggo Mas Tono. Monggo Mas Tono. Mugi sehat selalu nggih. Nggih. Niki wau kula Mas Tono. terus terang kemawon kula namung guyon kali saking akrab kula kali Akrab. Mbah Matrim. Awake Kula niku pun ditransfer 2 hari sebelumnya. Leres. Alhamdulillah. Saestu niku Pak. Mas Tono monggo. Nggih nggih monggo. Berarti bengi iki sing bayari Mbah Matrim kowe. Oh, mboten lho, piye ta Pak kok sok? Saya tak sing ngebel jenengan lho. Jare wis ditransfer. Piye to kadung suwi ya. Ono ya dhewe kene ya dhewe. Lah menika ini sing dalu. Man lare ilang niki, namine Agung lare Besulu niki. Pundi-pundi diumumke dok. Pundi. Pundi. Agung. Ya Allah ponakanku. Mboten Agung. Wih, susah ya dianggap Ora. panggilan kepada saudara Agung untuk segera sak pira cae? Sak pinten? Maksudnya sak menten niku usiane. Agung dalem SMP. Saking SMP ora ilang, teni kene wae kok ngundrene. Wis Saking jelas pundi Mas. wau? Saking pundi? Saking Besulu. Nggih. Agung Besulu SMP. Gong mantul e golek mae. Wis ngono ae. Enak. Kuwi komunikatif. Mae mantuk Gung teng balik. Pun. Bocah Agung teng pundi? Tinteni mae ning gone Matawi. Pak Tawi nggih. Mak Tawi. Ya ngono ya Gong, ya wis. Assalamualaikum. Nggih, Mas Agung diteni mae. Nggih. Engko sambung gara-gara Met. Insyaallah. Insyaallah. Kowe nek ora ngantikan gara-gara bayaranmu ora tak wenehke ning sego pecel. Lho, tutup bakule. Ora iso, kudu dibuka. Nah, apa? Perkara lelaki